Darmo nglenggono dhateng kalepatan nalika semanten. Menawi mboten peparing dhateng garwa kula pun diajeng Setyawati ngenani aji kineng. Menapa mboten wonten pangenteng-enteng pidana menggahipun Angling Darmo Rama? Gelo sakwise kesandung dening lakon. Lamun jeneng kita ngemuti sapa Angling Darmo? Ibumu Pramesti nglairake nalikane ngidam pelem pertangga jiwa. Tumuli nalika lairing Kang Eyang Prabu Jayabaya munggah ing kayangan Salendra Bawana. Jalaran apa? Hambarengi kalawan patine ibumu Pramesti. Merga nalika semana insan kamilih kapundhut dening panjenengane Sang Hyang Manon. Gugating Eyang Musri Aji Jayabaya pinaringan kamardikan dening panjenengane Sang Hyang Bathara Guru. Banjur diparingi maneh wada wiraha kang isine sukmamu. Tumuli sukma diparingake punang jabang bayi ambarengi kalawan patine eyangmu Jayabaya. Angling Darmo, kakucah sing diparingake Bathara Guru banjur ngancik tataraning kadewasan kowe lali Purwadasina kang sapa ora ana pangenteng-enteng tumrap sira Maha Prabu Angling Darmo. Lamun durung jangkep sewindu lawase Malawapati bakal ginulung dening kodrating jaman Angling Darmo. Rama pikulun jagan wasisane Kenapa aku kudu nampa pacuban? Nalikane aku lenggah ana ing dampar Maisundane Kraton Malawapati. Matumpo tempi tengah-tengah. Apa yang pancen kabeh wis kinodrat? Yen menawa aku kudu nampa lakon sing kaya ngono. Kakang Patik badhe madri lan sira Yayi Wijanarko abdi dalem Patik madri ingkang suwan Kang Mas Prabu Wijanarko. kakang muaten dhateng cangkriman wanci diwancinipun nanging iso dalem ingkang suwa Prabu Angling Darmo iso animbali dhateng abdi dalem pun Patik madri. Wonten wigatos punapa? Kakang Madrim lan sira Yayi Wijanarko. Yugeng gedhe pangapuramu wae. Yen menawa ingsun ngersakake sira sakuron suwan ora ning pendhapa Ndatlaya Kraton Malawapati, malah sura-sura ning sakjroning papan panepeh. Ini yo Kakang Madrim. Nalikane ingsun mempening supana mahat ing asalmun, durung wae ingsun entuk wangsit kang wewentehan. Iji Kadadak ana rawuh Rama pikulun Bathara Indra. Dah, Rama pikulun Bathara Indra iki mau duka yayah sinipi kelawan panjenengan ingsun. Sambung kelawan patine diajeng Setyawati. Kang nalika semono nyuwun supaya ndak lunturi aji gineng. Ora ndak paringi satemah nganti jaluk patubong. ngaten Iji. Perkara iki Kakang Lajeng sanan ingkang setuju. dadekake dukane Sang Hyang Bathara Guru satemah. Kalenggan iki ingsun nampa pidana buang swindu lawase Kakang. Swindu laminipun Kakang Bapak. Mbok menawa kabeh wis kinodrat. Yen
menawa anggoning sun ngastu pradata ning Kraton Malawakati iku dinempuh lelakon sing kaya ngene. Mung wae Kakang. Sadurunge sun jengkar ninggalake Kraton Malawakati. Ingsun mitungkas lawan Kakang Bathik Madrim lan Yayi Wijanarko. Pasrah marang Kraton Malawakati saputuhe mangsa borong. Marang Kakang Madrim lan Yayi Wijanarko. Sinuwun Prabu Jimat Punden. Mboten anami abdi dalem Bathik Madrim menapa dhateng katentreman ing Praja Malawakati. Nanging sinuwun sedaya kawula tasih betahaken dhateng pengayoman kersa dalem ingkang sinuwun Prabu Angkrindarma. Parandene panjenengan badhe ngersakaken nilaraken Praja Malawakati suwindulaminipun nampi siku dindanipun Jawata. Nanging sinuwun parandene panjenengan dalem menika titisipun Jawata sak boten-botenipun nyuwun dhateng pengentengipun. Ora kurang-kurang anggoning sun pun marang panjenengan Rama Betrun Bathara pangenteng-enteng menari pidananing sun. Nanging iki wis siku dendaning Bathara kang kudune ingsun tampa Kakang. Sepisan maneh aku njaluk sadurunge jengkar ninggalke Kraton Malawakati mangsa. Angkrindarma Ong wilah ong sekaring pakuwana langgeng ulun dewaning Agni ulun dewaning Bayu ulun dewaning Maruta Angkrindarma Jundha kalawan sabdane Rama Bathara Guru ikateno Angkrindarma tumuli ulun tedhak Madyapada saperwa mrepeki marang jeneng kita paming sangat iki Angkrindarma wudu tampa bedana buah ana saandhaping gunung Imawan ing alas Wirata Parwa jroning Swindulawas mula mangsa kowe Angkrindarma tinggal omah kutha Keprabon Praja Malawakati tumuli bebarengan luntaring pangaripaksa jeneng kita sun kanthi ning alas Wirata Parwa manuta Angkrindarma Yai Sasana. Mbok menawa pancen sikine drateng Jawata. Engkang sinuwun Prabu Angkrindarma kersa andikari saka ing Praja Malawakati. Ingkang jalaran nampa siku dendaning Jawata ya. Lajeng kawetan ana ing Malawakati kados pundi Kakang Bathik Madrim. Sambet marang dawuh pangandikaning sadalem ingkang suwun Prabu Angkrindarma. Enane bab Malawakati saputuhe pun pasrahke marang pun Kakang ya. Kula kanthi kanggo ngawetani amprih tenteming Praja Malawakati. Ing sangat iki pun Kakang bakal nyuwun ngampil jimat asma dalem ingkang suwun Prabu Angkrindarma. Lan ing kalengganipun Kakang ora bakal ngagem asma Bathik Madrim. Nanging bakal kanthi sesebutan Sang Prabu Angkrindarma. Kakang Bathik ateges panjenengan menika miyas dumateng sinuwun Prabu Angkrindarma ngagem asmanipun Kang Mas Prabu Angkrindarma. Yai Sasana, coba bisa sliramu mung marang swasana sak jengkare ingkang suwun Prabu Angkrindarma
Sultan Wurma Malopati bakal kapencuing Poncobaya. Mula kadhepi nganti pun kakang nyuwun ngambil jimat asmungsa dalem impis Wurma Prabu Angkendar. Kuwi milik amprih tenteming Praja Malopati ya. Ngaten Kakang. Mula kadhepi sliramu tak jaluk kanthi banget kudu sing waspada. Jalaran sedelok meneh manut marang pancing batin. Praja Malopati bakal katekanan tamu. Tamu Kakang. Dene tamu ki mung tanpa pipundang ya. Ajeng kula kados pundi sampun? Kanthi singitan uga sliramu waspadake sapa satrane tamu. Untuk ana ing Praja Malopati ya. Banjur apa kang dadi sediamu saengga wani munggah ana ing pendhapa Agung Praja Malopati? Pangapunten Ki Sinuwun. Panjenengan kinulung nika caket kaliyan panjenengan. Amung saestunipun kula menika kepengin suwita Sinuwun. Sedianing aku kepengin suwita. Sasmitapura yen pancen dadi anteping ati nggonmu kuwi suwita ana ing Praja Malopati. Pasuwitanmu tak tampa. Tak jaluk kowe aja kleru panampa yen to pasutanmu tak tampa, tak dadekake dadi abdi lan juru taman uga judalki ora. Kajeng kersa panjenengan menika menapa? Saka kawicaksanen penjane ingsun, Endang Sasmitapura bakal tak angkat minangka dadi garwa Prameswari. Dados garwa panjenengan? Saestu napa Sinuwun? Ingsun kira pandam pengayoman ana Praja Malopati. Sabda pangandika panjenenganing Ratu Datan Kenawulawan sepisan dadi. Sinuwun, nek kula menika mutiyang saking desa Nujiwun ingkang kirang trep ing Susila Sinuwun. Ketang bocah saka desa nanging kagem sing ngersakake jeneng Ratu Jawa. Mboten sumpen nuwun Sinuwun. Coba-coba kene-kene keparo caket. Ora kok jeneng penjara ingsun langsung saengga ngangkat sliramu minangka dadi garwa Prameswari. Endang Sasmitapura. Yen pancen kang ilur gawaning ati, wis saged nampa tak tunduk garwa. Mbok menawa kena kanggo ngambilake marang kapitayan ingsun. Enggal adono, aku kepengin kok teki Endang Sasmitapura. Iya. Kula kok gemeter nggih Sinuwun. Ora usah dadak wedi wong karo garwane jan.
Sing
Itu aja tak kali kudu mangan sego sambel.